salirane nggih Sang Prabu Puntadewa dipedheni anoman dening Sang Pukulun Bathara Brama. Nalika semana brol riwe kaya dene resmi Jilamara Waryanto. Nalika semana datan kiyat angampah pujaring kanepson miwah leketing jiwa Sang Prabu Puntadewa nalika semanten. Datan kiyat angampah jiwane ndrodhok gemeter astane. Nalika semana kawis tinggal mbalegak salirane sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung ngebai jagat raya. Oh iya, dikira sing iso gawe sulapan ki mung Kyai Puntadewa. Kresna ki biyen tukang sulap lho. Meri. Tukang sulap. Tukang ngapus-apus aku ya tau. Ngono. Kyai sampun ngantos kumrembyah piyambakan. Kula rencangi Kyai Puntadewa.